napa, Mas? Urung sekali kowe lah. Gerah napa, Mas? Gerah rambuh, Pak. Serius estrine mencret apa? Loh. Ngerti masalah Bola. Wong nang tukang nglomboni wong becik mesti ketitik, wong alam mesti ketara. Laku Cidra wahyune sira dilalah antar jawur raimu kuwi sengit banget. Kita ngerburu sing kakor kae kan. Rong. Yo. Mas ngerburu kowe kaya keprimen nih. Jalaran apa kowe nggawa duit haram. Bisane yang ora dijotosi ngomong si keprimen ya kok. Duite balik naring nyong. Insya Allah uripmu berkah waras selamat. Kowe golek jejodohan ya tentrem, kowe golek-golek rezeki ya kepenak, kepengin urip sing tentrem kowe aja cokane nglombo wong. Kowe Long wis dong burung. Enggak kowe uli-ulian ya. Kancane ora uli-ulian. Lha kowe mlaku ndongtrang. Apa ora ngina ayo. Aku kecap-kecap ya. Adine dipamer-pameri kaya kuwe. Ya sing anggarane bener. Lah kuwi anu omongan kene didurkan omong kana didur kene anu bener ora digawe bener. Melas bukanane nganti keprime kuwi. Kaya kuwi lho kowe ora sadar. Lah ngerti ana wong budhek kok dilomboni, kowe uteke dienggo. Maaf. Ya 100 lah. Ora dadi ngene. Ya parowan nama saya enggak ada apa.